Mas, apa kabar? Lapon Rene. Biasa lah ngopi sehat. Semen lapon we. Aku iki lho, aku lagi maca artikel tentang dolar. Ngerti gak sih? Lek dolar iku arti apa? Nilai tuker iku lebih gede timbang apa rupiah. Halah lek ngono aku ngerti, itulah saya bukan. Wis genah kok lek ngomong. Tapi lho, ono sing aneh pas aku maca artikel iki. Maksudnya jarene dolare kok lek dilipet-lipet engko nilaine sok mudun. Sing genah Mas, dadi piro nilaine? Yo tergantung. Tambahake lipetane yo, tambahake mudune. Kaya engko 100 rupiah iku sesuai dari gak payu. Alah ngapusi kon, mosok duit 1000 dadi 500. Hah? Yo, wacon. Apa iku? Wacan sih, wis wis mau waca. Alah. Bujukilah iku lah. Nek kena, makane tapi dadakno. Dolar nang Indonesia iku didol maneh. Makanya aja mau lipet-lipet kok iki mang. Sik tak, sik tak. Lapor rupiah gak ngono sisan. Yo, masa aku ro. Mang rupiahnya mau lipet-lipet, soalnya gak ono aturane. Oh yo yo, untung nang Indonesia iso dilipet-lipet. Jadi gampang nyimpen nih, dikek dompet lah, dikek endi lah. Terus, makanya, engkau lek nang Indonesia ya, diterapno kaya nang Amerika ya, kaya aturannya dolar ini, ya apa? Mbak lipet-lipet itu sesuai gak laku dua itu, kan harus makan gak ya apa? Ya wis, tak dikek dompet aja, cek gak kelipet-lipet. Ya wis lah ya, makanya, aja mbak lipet-lipet, soalnya engkau lek aturannya berubah. Ini gak iso apa, gak iso tuku apa-apa atau ada rupiahmu itu. Mas, apa? Oh iya sih, gitu misal bayarnya itu kok ya apa, tolong kopi karo panganan kumang kurisian, hati ya. Sawangan kira masih salah deh kira kelibet kong pulewu pulewu limangewu Rongewu, besok gaya tuku kopi ki. Sisi, ya usah tak infak noy.